Sugeng rawuh sedulur kabeh. Ing waktu iki, ayo bareng-bareng nyinau babagan sing istimewa banget saka budaya Jawa. Jenenge tembang macapat. Nanging, iki dudu mung tembang biasa loh. Iki tembang sing nggambarake uripmu. Saiki, coba deh bayangke sedelek. Piye rasane yo, nek ono siji wae geguritan, siji tembang, sing jebule iso nggambarke sakabehe lakon uripmu. Maksudku, tenanan loh, wiwit kowe isih ning jero kandutan, lair anti tekan dina pungkasan. Nah, kuwi tenan ono lho. Jenenge tembang macapat. Lan iki dudu mung tembung-tembung sing dirangke, ora. Iki kuwi kaya kompas urip sing ditembangke. Tujuane kanggo nuntun awake dhewe kabeh ngliwati saben unda-undaan urip. Oke, saiki ben luwih paham, ayo dibedah bareng-bareng ya. Anggep wae tembang macapat kuwi kaya omah. Nah, sadurunge mlebu, awake dhewe kudu ngerti dhisik pondasine. Pondasine iki ana 3 aturan emas. Aturan nomor 1 jenenge guru gotra. Iki gampang banget, tenan. Iki mung babagan cacahe lare utawa baris ing saben baitne. Tadi, nek kowe ndelok sak bait tembang, itungan wae ana pirang baris. Nah, kuwi guru gotrane. Coba delengen contoh iki. Katon cetha banget to? Tembang pucung, kuwi mesti sak baite isine 4 larik. Ora kurang, ora luweh. Beda maneh karo sinom sing isine 9 larik, utawa dandang gula sing ana 10. Dadi saben tembang duwe sidik jarine dhewe-dhewe. Selanjute, aturan nomor 2 yaiku guru wilangan. Nek mau itungan baris, saiki itungan suku kata. Dadi, saben baris kuwi diitung ana pirang suku katane. Iki sing marai tembange duwe irama sing pas lan kepenak dirungokke. Lan aturan kaping 3 utawa sing pungkasan jenenge guru lagu. Gampange ngene. Iki babagan rima. Dadi, vokal pungkasan ing saben larik kuwi wis ditentokne. Kudu A, I, U, E utawa O. Iki sing gawe sajake khas banget. Nah, saiki ayo didelok kabeh dadi siji ngoconto tembang pucung iki. Delekno yo, guru gotrone ana 4, bener. Cacahe 4 baris. Terus baris pertama, guru wilangane 12, lan guru lagune U. Baris keloro 6 suku kata, pungkasane A. Lan sak teruse. Kabeh wis diatur presisi banget. Keren yo? Oke, aturane wis paham yo. Saiki, bagian sing paling seru. Ayo mlebu menyang ceritane. Piye carane tembang-tembang iki nyeritake lakon uripe menungso, wiwit saka guwa garba nganti tekan alam baka? Jawabane, liwat 11 tataran. Bener, 11. Dadi, tembang macapat bagi urip manungsa dadi 11 fase. Lan sing luar biasa, saben fase kuwi diwakili karo siji tembang sing duwe filosofi dhewe-dhewe. Lakone diwiwiti saka Mas Kumambang, fase wektu awake dhewe isih dadi janin. Banjur mijil, waktu lahir ing donya. Terus sinom, masa-masa enom sing kebak semangat. Banjur kinanti, waktu butuh tuntunan, lan asmarodana, waktu kenal karo sing jenenge katresman. Sakwise kuwi isih ana meneh, nganti tekan pocong. Nah, ayo saiki didelok sawetara contoh sing paling wigati. Mas Kumambang, iki titik nole awake dhewe. Iki nglambangke wektu kita isih kumambang, ngambang, ing guwa garbane ibu. Isih ning alam petang, nunggu wektune metu. Iki wiwitan saka sakabehe crita. Banjur, sinom. Nah, iki fase sing mungkin akeh saka kita isih eling banget. Coba eling-eling maneh rasane pas isih enom. Semangate murup, rasa pengin ngerti kabeh perkara, potensine kaya-kaya ora ana enteke. Bener ak? Nah, kabeh rasa kuwi dirangkum ing tembang sinom. Lanjut, ana fase gambuh. Tembung gambuh kuwi tegese jumbuh utawa cocok. Dadi, iki fase nalikane manungsa wis ora mung golek seneng-seneng, nanging wis wiwit mikir babagan kecocokan. Golek pasangan urip sing pas, sing bisa diajak bangun omah-omah bebarengan, fase mapan, lan pungkasane ana pucung. Sakwise ngliwati kabeh saka seneng, susah, puncak karir, nganti mangsa tuwa, lelakon urip ing donya iki ditutup karo pucung.
Tembang iki kanthi alus banget nggambarke wayah pungkasan. Yaiku nalika raga wis ora ana nyawane lan disiapke utawa dipocong kanggo lelakon pungkasane. Bali menyang Gusti. Iki panutup cerita. Nanging eling yo, macapat kuwi ora mung diwaca meneng-meneng ing jero ati. Intine justru ana ing swarane, kudu ditembangke. Ayo saiki dibahas piye macapat dadi seni pertunjukan sing urip. Ukara iki bener-bener negeske kabeh. Geguritan tradisional Jawa kuwi ora iso dipisahke saka seni swara. Artine, kanggo tenanan ngerti lan ngrasake macapat, awake dhewe kudu ngrungokke, dudu mung maca. Amarga nyawanye kuwi ana ing lagune. Malah yo nganti ambegane wae diatur. Ana aturan khusus jenenge pedotan. Iki aturan kanggo nentukke ing ngendi penyanyi entuk mandeg sedhela kanggo njupuk napas. Dadi ora iso sakarepe dhewe. Iki mbuktike nek seni iki butuh ketelitian sing dhuwur banget. Nah, sakwise ngerti aturane, ngerti ceritane, terus apa sejatine gunane kabeh iki kanggo kita saiki? Apa piwulang utawa kawicaksanaan sing iso dijupuk saka tembang macapat? Intine ngene. Tembang macapat kuwi luwih saka mung seni. Iki kaya peta urip. Isine tuntunan filosofis, patokan moral, lan sing paling penting, iki dadi pangilon kanggo awake dhewe kabeh. Amarga critane kuwi cerita universal manungsa. Iki bener-bener pusaka budaya sing ora ana ajine. Kula maturaken matur nuwun sanget sampun kersa sinau bareng babakan tembang macapat. Mugi-mugi apa sing dirembuk dina iki bisa nambah wawasan lan katresnan kita marang budaya dhewe. Lan kanggo panutup, aku duwe pitakonan kanggo dirinungke. Nek ing budaya Jawa ana macapapat, coba dipikir. Ing budayamu dhewe, cerita apa, tembang apa, utawa tradisi apa sing dadi kompas kanggo lakon uripmu? Coba dipenggalih ya.